Oke Google, download lagu Nisa Sabian yang judulnya Am cangkem munek ngomong sing ceto juk. Wala jancuk, iki HP ku sing elek apa mbak-mbak Google sing ngawur? Woi, Mbak Google. Apa? Kau iki jane ngerti lagu Nisa Sabian apa ora? Hayo ngerti makane kowe kinek ngomong sing ceto ora ae. Kepiseng popie. Kepiseng gundulmu. Lah lagune am kok yo. Oke Google, matikan HP ini eh. Salah ternyata aku Google-nya. Wala HP bosok.